Isa ya kuwi sing marai saya gedhe. Apane? Joget tamu iki lho. Marai gede apane? Mau ngene-ngene iki mula anggere dipepe kok iso 6 kilan. Apa ta? Ora ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono lho. Tek sapa iki korden apa ya? Bareng tak kilani. Soale sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omah tak kilani iso. Kayak sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket debul murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak kurang Kok nganggo. rambutnya tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun Mbak Tati. Senengane ngecek. Galake pol tenan. Iya. Medeni ya, Mak. Wah, wis. Mula bojone nganti mengkari mripat karo ilat tok kae. Iya. Anggere harmoni dolan getan minggat meneh. Montore leboke meneh. Tengok-tengok meneh. Kok ora tau iso lunga. Iya. Karang wong wedok iki werna-werna. Iya. Ayu nek le ayu ning ya keras, ya galak, kuwi rupa-rupa kaya Tatin ngono kuwi. Oh. Ayu lembah manah kaya Ika ngono kae. Ya, ora tau nesu. Oh. Nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora kok ya. Kuwi Ika. Ya, sesuk tak gawene nesu. Tak tutne.